Mbah Sokor. Awak aku rumbah mikir bojo loro. Bojo sing enom jaluk disayang, sing tuwa njur wekah ditinggal. Hey, kubilang bojo sote. Joget lah, nah, oke. Okay. Tambah neo. Sawer-sawernya yuk. Mata Sound System dan Gumilang Video Shooting. Temenanan ya. Sing sedina kanggo wong liya. Oke, okay. Sing sedina kanggo. Sampun nggih.